Masnya mas, jalan kono mas. Si Ake tak dagingnya sing durung disunduk. Karek didik kok wisan. Ini orangnya mari kia ya diobong. Ya. Aku tak nyepak no bumbu sate ini sih. Oke. Dek, ada pedes-pedes lho, aku panas jeruk. Iya ora mas, ora terlalu pedes kok. Masakan iku lagi nak lombok ya, gak enak mas, hambar anyep. Ya mas iya gak usah ake-ake. Ngerti Doro. Mama Lela. Wih, masak-masakan nek. Masak temenan dok, Mama Lela iki. Lek masak-masakan itu gak botol, ambil tepung itu masak-masakan lan. Wih, lek takin ke Toro cili ane seneng masak-masakan di wong wedok yo. Iya mas, sampe cilikane seneng masak-masak ambek wong wedok aku ngerti ambek tepung boto barang. Ya ora Dik, sampe ngono ya percaya ae ambek bulan. Guyon aku guyon mas. Wih, ono areng nggih panggangan iki pasti. Pasti Mama Lela kate bakar-bakar sate yo. Mama Lela bakar-bakar sate yo. Iya kan? Mama Lela kate bakar-bakar oma. Wih, Mama Lela edan, oma gak bersalah kate dibakar, Gun. Ngomong apa? Ngomong apa? Enggak Mama Lela, ampun. Ampun Mama Lela. Mama Lela ku. Oh, kok iso ni Mama Lela dilok lo edan. Lulu iki lo Mas, kok gak teko-teko. Jare ini tadi ngewangi. Lah janjian jam piro? Mbok sih ini wong jare ini teko isu. Mama Lela, Mama Lela. Bulan ikut bantu-bantu dong. Bantu apa? Sini wis biar Bulan yang hidupin arengi. Iso awak menguripi arengi ku. Loh, ya pinter ta Mama Lela. Biyen nek desa Bulan senengane bakar-bakar jagung mbek pohon. Ya wis lek iso urip ana arenge lengo gasih ndek kono ya, Nduk. Tapi bakar-bakare di pojok. Ojo iki ne. Engko kemebul-buluki nang tangga-tangga ya. Heeh, Mama Lela. Ana tak nggae bumbu kacang iki. Dia aku tak tunggu rokok sih ya. Kok liane rokok-rokok ae sampean iku mbok ya dikurangi ngono lho jatah rokoke. Api gak aman duweke. Awake iku lho. Wis kurus kok ngene ngerokok ae mbok ya ojo kebes-kebes. Apa sih? Duit jatah sampean iku lho wis ono. Sampean nyetuk rokok di ndi, Mas? Sampean nyetuk rokok di ndi, Mas? Ya wis ono krungu jatah. Nih Mbak Jindut. Iya. Tuh, apa sih mau teh Bulan iki kah? Kau nasi ganjel ngono. Ditata dulu arengnya, biar kelihatan rapi. Biar nanti apinya kobong rata. Tuh, Bulan iki kelipan opo sih? Kok rasanya gak enak, emang enggak. Tuh, ya woga. Apa oselan? Enggak apa-apa kok Mama Lela, iki mek lilipen kok. Walah ya. Mama Lela tak goreng bumbu ya. Oh, Mama Lela. Enaknya bumbu ibu rirek. Ambil Mbak Lel katanya yang jeding. Oh iya. Sus, tak melok bakar-bakaran sate adik ngarepan kono lho. Bakar-bakar sate? Daging oleh kurban itu mbak? Iya, ini kan aku oleh pembagian daging kurban. Itu kok masjid ini. Alhamdulillah dagingnya wapi-api sus. Walah, tak kira lah tuku daging di pasar mbak. Mau wis mbak, aku gak harap daging wedus lebus. Oh, no, daging sapi pisang kok sus. Suun mbak, aku males kecapan. Si, tangan jeding. Isolan. Iso le, buktine mung urip ngene lho. Waduh, bayang to le. Aja barak-barak lan lho. Iya le. Ayo ali-ali api. Aduh, gatel le. Aduh. Mama Lela, Mama Lela. Kipasin di Mama Lela. Ayo ali-ali api, diam kamu. Thank you.
Wis murup ah Mas Arnge kok bulan jauh kipas. Murup. Lagi apa dek? Oh, iki kaldu. Kaldu tak bumbu meduro, dikek kacang ijo ini lu enak. Duh, sampean iku jek kakean masak kenean. Wong awake gak mangan kenean, darah tinggi sing ati ngamuk-ngamuk masak kenean. Padha, masih wong lanang nek kakean rokokan ya ngono menggo loro. Lek loro sing bingung sapa? Iki lu enak kaldu, ana ndoke wedhus barang lho tur pedo. Ih, kok ndok barang sih? Lha opo sih? Keri gak aku ojok. Aduh, jek bas ndok, jek bas ndok. Duh, sih dimasak ndoke wedhus duduk ndokmu kok bingung. Bande, ndok. Nah, ora enak iki kenyil-kenyil. Oh, tak pangan ya, gak mangan. Ndok. Ayo coba sendok ae. Kawan. Sendok. Mama Lela, mana kok kipasnya? Oh iya, Nduk. Yo. Makasih Mama Lela. Opo olan wajahmu kok iso wong kowe kate perang ngono? Emang opo dengan wajahnya bulan Mama Lela? Ngadek kok gini, ngadek kok. Ngoco. Ngoco iku lho, ngoco. Ini bulan mau nyekel areng sama Lela, terus mata bulan tuh kelilipan, tak kucuk-kucuk gini. Kelilipan apa yo? Kelilipan truk. Ayo mulai rop-rop saya dok, wajahin dok, dibersani. Mau habis makan-makan aja Mama Lela. Apa sih? Mas, dulu entahlah mas, rupanya hari ini mas. Raup sih lah, nah gece ayu, akhirnya raup lan. Tandani raup polan. Lek takim, tak anani lo. Kecantikan wanita itu terletak pada hatinya dan perilakunya, bukan terletak pada wajahnya. Wes, ayo mas, dan dibakar mas saat ini mas. Yang ini pasti wes. Ya. Lan, bok sandalan lan, telo entah lah sekelmu itu lo kayak badak. Kurang alami Mama Lela. Alami mas. Ini ayo. Iya. 10-10 yo. Bulan di Mama Lela. Wes iki nek bulan ono dhewe bagiane. Sing akeh yo. Oh, tenang ae. Kene Mas tak pindoni tak kei kecap, cek tambah sedep. Sampeyan sing bakar yo. Ya. Aku tak nyepak noliane. Oke. Enak ala nambune. Enak Mama Lela. Yakin juga sego, Nduk. Mama ambek abune to. Ha. Ha. Mama Lela. Dek, iki satene dipanggang kabeh ta? Lho sisa ono 10 Mas, aja dipanggang kabeh. Gawe apa, Dek? Ya di blender. Wong wis suruh iku jatahi sate ya dipanggang kabeh kok sik takon. Wes, aja nangis. Aku ngerti lek sampean iku sik abot nang aku. Begitupun sebaliknya aku ya sik abot asline nang sampean. Nangis? Iya, sampean berbes miliun lho. Matamu gak ketok ah, aku ini nangis berbes milih merajangi Brambang. Kudu nangisi sampean. Le nangisi sampean wis kaset pian. Wis kok gelek gawe tangis wis kaset. Ah. Oh, aku ini merajangi Brambang ya sambal kecap cek enak kok. Walah. Lan saat ini mari lan. Durung le. Le, aku ketoro gak tau mangan daging. Bakar-bakar sate mosok ngenteni setahun pisan. Ya apa sih mas, kok gak bisa parang-parang ini arengnya? Enggak, aku mau kipas tok deh, untuk aku anu areng. Ayo lan, potong lan, ini lan, pegangan ayo lan. Panas Mama Lela, panas Mama Lela. Lah kan bisa rumah wong ini langsung kau cekel pakai tangan. Rasanya kan robot ah. Was. Waalaikumsalam. Yo. Aku suka body goyang mamamu muda. Mamamu muda. Jam piro? Sepurane jeng aku mari ngetono bojoku teko mek koncone. Oh, Mas Teguh iku juga. Mas. Mas Angin. Ayo. Mas. Ayo. Loh kok wis mateng kabeh, Jeng? Ya ta wis mateng kabeh, sampean teko kari nguntal. Oh, gak teko-teko ket mang. Ya tak candak dhewe, tapi mek dari sak meni sate ini gak apa-apa. Gak apa-apa, Jeng. Tapi nek jero kaldu kok enak. Tuh ben Mas Teguh ikut. Mumpung lagi libur, Mbak, makanya nemenin. Kata gak nemenin ya apa, pengen tak sape mana. Hei, mari sampe sape tak? Iya, orang kerja bentino kok gak gelem ngancan di bojo ini metu. Ojo dikulina, no, nyape bojo. Engkau jajan di jopo belain. Ngage wani jajan di jopo, lek gak sunat pindu aja kan. Pandangan no mbak, sahabat sampean mbak. Gak iki mbak sopo sih kok sapa sape aja. Mas, mangan di jeru ah? Di jopo aja enak.
Iya Mama Lela di Jopoe. Alami Mama Lela. Iya iya iya. Amin jepno kloso di jero Mas. Tak bantu Mas Hakim, Pak. Ojo ngomong sapi lek ono Hakim. Masuk. Kok iba masuk kok ae sih iki? Loh, kok koyo abane triplek sih iku? Oh iya triplek iku rene. Duh, bakar-bakar sate undang-undang kancane barang. Koyo opo ae kono lelel. Kan asem-asem tongkol, terus sing iki ono kaldu kambing. Iya enak ya Mama Lela yo, serasa kayak camping. Camping di Sorseng. Berdua aja Pak di rumah Mbak. Saya sama Susi, adik ipar saya. Terus tadi pagi Mas Takim kesini bantu-bantu ini Mas. Loh Ceng, Pak Rok ambil anas nanti. Nama Duro mulai ingin nani wong loro. Nah Susi kok gak dicak? Cari barok itu katanya ngejak Susi anak ikan si cilik seaken. Berdua loh Mas naik motor, kok yo gak suwe Ceng. Nah Susi gak makan bisa lah Ceng. Ini tak tahu ini gak gelem kok jari ini. Supaya agak titik. Sok wis lali rek biasane aku opo. Nah. Ayo Mas, monggo Mas. Ayo aja. Iya, monggo monggo. Nah, iki satene iki. Iki lho bojomu juga mau. Ora Mama Lela. Hah? Oh iya iya sih bentar. Pas lagi, pas. Mama Lela minta sambal kacang Mama Lela. Oh, mana Ndo? Duh, cok ngene. Nih. Wih, enak didulang. Apa sampean kepengin aja julang? Yo, apa-apa. Lho iki julang-julangan tapi sak bojo, Mas. Lah awake dhewe mantan bojo. Salah ta jeng ya? Duwe bojo sing semo koyo ngene, pinter masak di sio-sio. Wis, iya dak dawa-dawa isin. Enak jeng masakan iki, Jeng. Enak kok, Jeng. Pumpah, Nak. Mantap, Ndok. Heeh. Ayo, ibu. Jeng, Jeng. Lah. Ustaz, pangar ta lek mau ibu. Loh, ono apa iku, Kang? Waduh, yo karo aku, Pak. Mosok kepaten, Kang? Pak. Hop. Bang, Mas, ono. Kecapan Malela. Sopo kepaten, Pak? Lambemu yo lek ngomong, kok iso diarani kepaten iku lho. Lah iki lapo kok tandang gawe jopo? Mari bakar-bakar sate terus makan bareng di kene. Mas Kral. Iya, Teguh. Loh, kenal sama Mas Fikral? Anak bos saya, Pak. Loh, Jeng. Aneh juragane, Jeng. Ngapain kamu di sini, Go? Main, Mas. Oh, main. Ya, Mbak Lel. Sama harus ngerti kualitas pertemananku. Fikral, anaknya yang gue kontraktor. Sama ngerti yang di Matos, anaknya. Duh. Ya, CS tapi aku. Anaknya yang gue jati 4-3. Ben-bengi lah curhat nang aku. Main kami Bu Mane ya, Bro. Wih, kok enak saat ini kayak lagi. Mambu. Eh, ayo mangan sing akeh. Mangan sing akeh. Lah posnya bulan wis beruntuk, Mbak. Ono iki ngono lho. Sorry. Nek tomat kene ya apa? Lali. Oh, Mbak Lel, sepatumu yo. Sepatumu. Yo. Sepatumu. Mas Kral, sate arep, Pak? Jono, Mbak. Yo ono tapi gak akeh. Sampeyan pekno tadi, sampeyan pekno. Segoya apa titik Mas? Iya Mbak. Oh iya. Mbak aku gak ditawani ya. Iki sambal kecap. Tawani sambal kecap tok om. Monggo Mas Kral monggo. Mas Kral monggo. Ya iki lo wes jok rebutan ae ta. Mbak Lel mak siji. Loh, kok koyo abane Mas Kral sih iku? Sik. Parfum kan sih. Oh iya lah, aku lak Mas Kral. Mama Lela, aku wis oleh-oleh ya. Ojo sik nduk tahanan di lungtas yo. Mbak Lel, wetengku kok perih Mbak Lel. Rasanya kok koyok emang. Loh, lawakmu kayak tisu mang durung mangan ha. Wis mbak, mangan roti tapi mek titik. Lah gak sampe tawani ya gimang? Aku wis nawani tapi dia gak gelem. Dorong mangan sego ah. Dorong, Mbak. Oh, alah sus, yo sik. Mangan sego yo titik yo. Iya, gak apa-apa, Mbak Lel. Terus lari ngene kok ben oleh obat. Oh, lara ya Allah. Enakmu nandi turu ah? Turu, Mbak. Oh, posisi iki. Ya Allah. Kaldu yo. Heeh, Mbak, gak apa-apa. Aduh. Nyonyo. Sendoke, Mbak. Aku gelem Mas Kral lek ono kerjaan Mas Kral. Tenan. Awakmu gelem ama lek aku Kim.
tadi asistenku. Wah, cok gak rapi ngono wae. Ilingo lek gak ono aku gak menang sampean dadi RT. Ayo. Sus, mbok mangan di jero kono lho. Lah opo sih lek mangan di gini? Ya gak popo mangan di jero kan yo enak. Gimana aku? Sukses yang kemarin? Alhamdulillah, Mas. Yang bener kalau kerja, Bro. Bosmu baik ini. Cak, ya apa sih nasibku iki? Gak boleh noleh, aku iki belet ngising. Jangan noleh, gak boleh noleh, tak ngising di sini aku. Loh, loh, ojo ngawulan, ojo ngawulan. Ayo, mulai. Tapi aku juga merem kan, mulai. Enggak. Merem. Ayo, mulai. Wah, aku ngelak ngising di sini, bahan kok. Wih, jengak aku aja sih, kora-kora. Wih, setelah aku aja. Lek sampean kora-kora tanganmu ambu bawang lho. Delen ki ini lah, apa sih diceket temai korakan itu? Ono lho, kancane ono bojomu ngobrol nek arep. Yo wis aku tak arep ya. Yo.